Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitriana Licin. Oke guys, kali ini aku ini pasar guys. Coba wesan guys, awalnya terlalu enak. Terus salah mau pesan lagi kuket jodoh ya Allah. Awari guys, jerawat tuh kucing marah-marah jerawat. Rugi. Ya aku juga bensin sih guys, yo ceritane hasilnya gini mang ya aku apa kerja Mbak Lipa nyelami apa semuanya tugas daging, tapi aku gak iso guys, soalnya aku ngomong gak iso aku harapnya jogo isu ae ini kan, soalnya aku harapnya ninggone nek ngaten ngene makmu aku ngono terus ini dadakan ya wis cing gak apa-apa soalnya dadakan balipatku ambek gak dikal tugas dagingnya guys. Iki ceritanya kan mau ada acara ning gone Mbak Bani. Selamat ya Mbak Bani, semoga acaranya lancar terus kesini lancar sampai hari H juga ya Allah. Gak nyangka ya ceramahnya Mbak Ani ada nih lamaran atau tukar cincin guys. Jadi nek tukar cincin iku nek zaman saiki gawe dekore barang guys. Mang dekore ya wis dadi dek iki sore tekone dekore tekone iki sore dek iki wis dadi. Tapi ora tak suci guys, pas aku udah bunyi kan rono imbas nikah rondo. Terus buka acarane ketoke bar magrib bareng acarane Mbahna telung dinone Mbahno kamar Mbahno. Oh aku ya dikongkon lek ngatemi rono guys, dek wingi kan aku pas lek ngatemi rono aku gak ono dia mau Pak Bogor. Jadi nek engko aku adene rono nek wis bar mulai mergawe ndelok ngatemi wis masak turun gak ngerti aku guys. Oh ngilangi apa lah koe ngilangi ngatemi bener-bener. Terus apa guys ngarani gak nyangka ya guys yo ceromono wis satene nek wis lamaran kan satene nikah ya guys ya Mbak ya Allah ya Allah. Terus satene nikah selamat pokoknya guys. Zaman saiki kan nganggo dekor guys yo, nek zamanku kae kan yo ora ono yo wis ono paling ya, tapi aku belum tempat update ngono lho guys. Biyen aku ceritane mbek Pak Geti yo kaya Mbak Ani guys, sing setantok tapi mau nggawa wong tuwa tok guys. Yo gak ada lamaran kaya saiki ceromono lamaran gawa ngakeh nih gak. Nek biyen aku yo simple, ambek bojoku kan aku padha-padha simple. Nek biyen aku tukeran cincin wis tukeran dino roh dinone apa wis ngono guys. Simple ya. Karena aku mbek Pak Geti wis suwi guys. Tapi gak kroso nek suwi soalnya jarang petuk. Kok nek wong ning Jakarta, aku ning Surabaya. Nek aku ning Surabaya, wonge ning Jakarta. Nek aku ning Jakarta, wonge pas ning Surabaya. Nek aku ning Surabaya, wonge pas ning Jakarta. Pokoknya ngono jarang ketemu. Loro ya wis suwi sampai 7 tahun. Ya Allah. Kataku zaman sekolah SMA kelas loro. Lah yo judulnya yo kuwi yo guys yo. Dadine yo ambek Pak Geti suwi sampai 7 tahun luwih kangge nikah. Malah orang 5 tahun, 2 tahun ya guys. Tapi jarang petuk. Soalnya yo ngono kuwi wonge ning lancar lho guys. Terus ngono. Petuk setahun pisan, tahun mepindu. Bener-bener ki yo dari 0 guys. Aku bebas.
Iya, guys, ya Allah, update banter iki guys, ning kene. Jalanan iki motornya greng-greng terus. Tapi sepi, pasar iki saiki sepi guys. Loh, kenapa? Tapi ya disyukuri. Ya wes guys. Aku pengen ngomong apa ya bingung ya. Tapi nih ngeten iki lho guys, ya Allah cukup yo. Iki anu apa sini? Ya oke lah. Iki kan wonge masak wis diesuk guys dadi jeremakku. Mendute wis dadi, lempere wis dadi, srengkep yo jenenge. Mbok yo ngono ki yo guys yo. Sing mama. Walah, wong kene ae sing tinggal niki kok maneh. Wis dadi nekne gawe mau kuwi sedene. Iku yo masake karo lek Yami, guys. Dan tukang masakan lek Yami. Paling yo masake rondo-rondo sore kan, soalnya tinggone bar magrib. Terus kok yo telung dene Bahno. Kok nek isa nek wong apa sini nek wis kan lagi mulai Bahno. Sebelum ini ya emang yo apa sini pada rono makinan pada nenggone Mbak Ani ya wes guys engko dilanjut meneh ya guys ya soalnya tak ngomong ya loro jerawat ke awal jerawatan guys itu ya jerawat yang sampai tak ceplos tapi kok yo nganu yo nek tanganku biasanya tak ceplos guys tak pecah aku lagi tak pecah tidak tak daun ceplos lagi tapi bekas ya guys. Terus guys dilanjut engko meneh nah aku wis mulai atene ning Mbak Ani. Kepek rabine mek Pak Gogot. Kon baleni. Iso kaya men. Duh, menawa jenenge apa ngono kuwi? Wes, baju ngok. Iki tak kon motokno HP ku ae. Wes, engko tak kirim nang ngene. Kok rewel lah gue HP barang. Iya itu guys ya. Kayak zaman saiki zaman biyen kan beda. Jadi masih aku tuh tidak ini yo pengen kayak drama zaman saiki ngono kuwi kan nang ngono kuwi ya pengen guys. Nah, dia ono drama ya pengen dipacai kayak Mbak Ani apa kan wongnya kan cantik ya guys ya. Gede, dur, putih. Cantik pokok man. Ya nek dipacai mau tambah menik-menik ya. Mbak Ani. Ayo. Sudah. Ini perfect, tak ada ini perfect. Soalnya wis gede, dur, ayu. Nah, aku yang ini kan anak kekurangan nih guys. Nah, akan lemu. Ndek, tak dur aku guys. Tapi aku kecilian nih lancengnya lemu. Masa umur tahun sebenarnya wong kayak 20 kilo guys. Makku sampai ora kuat gendong. Rawat dulu guys. Itu nanti guys. Mas Gendro lagi lewat ke saya guys. Ya aduh ya lucu deh ini tidak pandanya. Dia ini kok main ya kali ya guys. Ya aku mungkin mau nangis sih di kontennya guys. Padahal dia mau prank ya. Tapi yang terharu ya Allah selama etak tukaran gitu ya sekarang ini ya sabut aku nih gini sabut sekarang dari kontennya ya guys ya pembahasannya gitu apa-apa sak ngomongan itu ya guys ya soalnya kan aku rapat malu gak bisa ngomong dewan lagi ternyata ya gawe konten itu ya omong ya guys ya nggak dong kayak begitu spesial listrik
Tapi emang gak apa-apa guys, tak usah tidur. Terus jam lagi jam setengah loro. Jam setengah loro. Jam siji ya. Jam siji ya. Cuk sak jam ini tak kenal. Ngomong apa? Pokoknya konten random ya. Kontennya tentang pokoknya kok tentang Mbak Hani. Itu tak SCGW. Kok lanjut? Lalu mengenai Mak Ngatemi. Ya guys ya. Ya guys ya, cukup sekian konten kali ini. Ojo lali di komen, like, subscribe. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.